wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur untuk wonten ngarsa Gusti. Dene dalu menika saged pepanggihan kangge nglajengaken pasinaon ingkang pepanggihan pungkasan wonten ing batch menika. Semoga pepanggihan dipunwiwiti kanthi ndedonga anut kapitadosan ingkang langsung. Ndedonga kita. Bismillah. Cekap matur nuwun nggih. Dadi menika private lesson. Nggih, Mas Roni wonten ing kelas lan ugi Mas Basirun menika sampun kepareng rawuh wonten ing online. Nggih. Nek Mas Roni pun ngrakit derek sampun. Sampun dicobi. Saniki. Nggih. Sampun dicobi riyen. Mungkin barake iki mlebu ning upacara adat. Sewu nuwun agunging sih samudra pangaksami dene dalem cuman toko mungge pangandikan sawetawis kinaryo amarwakani adicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Satuhu luhuring budi ingkang kinurmatan. Panjenenganipun para priyagung darmaning nata, para sarjana sujaning budi, para pangemban praja ing satriyaning nagari minangka pandan panteming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para kadang sutresna muda reda ingkang singdarsana punapa dene para tamu kakung semawon putri ingkang dahat kalingga wurdaning akrami. Kanthi linambaran pepayungan budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging aksama. Mugi kepareng kula hambuka nganging wicara duaraning kandha meninggih pratapa awit saking keparengipun ingkang hamengkugati meninggih Bapak Sarana sarimbit ibu kula piniji hanjejeri minangka pangandali wara. Perlu mratitesaken murid rancak ing titilaksana adicara pahargyan ingkang putra Penak Mas Erlan kathah dening Mas Rahayu. Saderengipun kula ngaturaken menggah urut rencananing tata adicara murid Purwa Madya Wasana tansah manggih rahayu kalis ing rupita nir ing sambikala. Sumangga langkung rumiyin kula nderekaken manunggu puja munjukaken sembah syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi awit agung barokah saha rahmatipun ingkang sampun rumentah dumateng kita sedaya. Saengga kita saged hanestreni adicara pahargyan prasaja menika. Para rawuh saha para lenggah ingkang dahat kinurmatan, wandene menggah urut rerencaning tata adicara ingkang sampun rinacik dening para kulawarga menika Badhe panyanyi pambuka ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Ini adicara ingkang angka 3 inggih menika pambagyo harja. Adicara ingkang angka sekawan inggih menika wedharing pangandika saking wakilipun Duta Saraya. Dene adicara ingkang angka sekawan inggih menika panampi boyongan. Kalajengaken adicara ingkang angka gangsal inggih menika sigeg setunggal lan samangke badhe dipun pungkasi kanthi adicara ingkang dumawah angka 7 inggih menika adicara panutup. Para bapak para ibu ingkang kinurmatan, makaten wau menggah urut rerencaning tata adicara pahargyan prasaja ing kalenggan menika. Para bapak para ibu ingkang sinuhun ing pakurmatan, kinarya ngimani wekdal sumangga
Adicara wonten ing dinten menika kita purwakani kanthi ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk ndedonga kawiwitan. Nuwun mugi kanthi waosan donga kasebat saged ndayani adicara pahargyan prasaja menika lumampah kanthi wilujeng. Wahyane mangsa wis lengkap titilaksana adicara, sumangga kita sigrak tumapak wonten ing adicara candhaipun. Dene adicara ingkang angka kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun slirani dening sedherek handaya. Pramila dumateng sedherek handaya kasumanggaaken. Matur nuwun dumateng sedherek handaya ingkang sampun ngayahi cicipahan maos kitab suci Al-Qur'an. Mugi-mugi panjenengan pikantuk ganjaran ingkang matikel-tikel saking ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Lan dumateng para tamu ingkang pinabekten mugi kanthi waosan kasebat saged ndadosaken tansah kantheling kapitadosan saha kuwing takwa panjenengan dalasan kula. Kalajengaken adicara ingkang angka 3 inggih menika pambagyaharja saking Hamengkugati ngeninggih Bapak Sarono ingkang badhe dipun slirani dening Bapak Paijo. Pramila dumateng Bapak Paijo wekdal saha sasana kaaturaken. Matur nuwun kula aturaken dumateng Bapak Paijo minangka sulit sarira saking Hamengkugati meninggih Bapak Sarono Sarimbit Ibu. Ngancik adicara ingkang angka sekawan inggih menika wedharing pangandika saking Duta Saraya kadang pisan. Wondene pinangka sulit sarira inggih menika Bapak Paino. Pramila dumateng Bapak Paino sasana saha swasana kaaturaken sawetahipun. Makaten para lenggah kakung saha putri atur pasrahipun Bapak Paino pinangka Duta Saraya ing kalenggahan menika. Kanthi prastawa cetha wijang wijiling pangandika katuruh hangarah prana ingkang salajengipun inggih menika wedharing pangandika saking Hamengkugati ingkang badhe dipun sulih sarirani dening Bapak Paiti. Pramila dumateng Bapak Paiti sasana saha swasana kaaturaken sajengipun. Kanthi cetha terwaca atur panampi saking panjenenganipun Bapak Paiti minangka sulit saliranipun ingkang Hamengkugati. Para bapak para ibu ingkang minulya, minangka cihnaning raos syukur Bapak Sarono Sarimbit Ibu dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit sampun saged kalaksanan ing sedya netepi darmaning aspuh kanthi rahayu wilujeng nir ing sampikala lumados sing pasugatan prasaja ingkang katur wonten ngarsa panjenengan sami. Pramila sumangga kepareng tumunten angrahapi kanthi mardikan penggalih. Sumangga. Para rawuh saha para lenggah kados sampun dungkap paripurna lampahing tata upacara pahargyan prasaja ing kalenggahan menika. Ingkang menika jungguh kaliyan rerenjaning tata upacara ingkang rinantab sampun kalampahan kanthi wilujeng nir pamikala. Awit saking menika tepisaken raos panundung saking panjenenganipun Bapak Sarono anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten kirang tanggap tangguh kupu miwasuguh mugi diagung pangaksami. Bapak Ibu ingkang dahat kalinggo merdaning akrami pepet pepuntaning adicara sampun dumugi paripurnaning gati. Pun Roni Wijayanto saestu nglenggono bilih anggen kula mranata laksananing adicara wonten ing kalenggahan menika saestu kathah atur ingkang adamel kuciwa kirang trek mapanaken sebut bab miwah tata krama kirang kono ing pandhapu ing busa kirang wikan ing atur saestu sedaya wau amargi kula namung saterma jalma dan bisa uwal saking kekhilafan. Mugi-mugi para rawuh sedaya kersa bedah tambah ing naksama. Lan sumangga adicara wonten ing dinten menika kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum kundur mugi rahayu ingkang tansah nuwun nuwun. Niku corak Surakarta. Betul napa-napa? Artinya panjenengan tadi ngerti beberapa kosakata. Versi kosakata dari berbagai macam menika wau. Nah, namun perlu ingkang panjenengan pirsa arti dari apa yang terucap. Pamane niku wau. Boten kok jejeri. Napa wae kalimate wae sing cobi jenengan anu ya dibaleni pokok anu pokok sak kalimat pamane. Sekongkon pambuka wae pambuka. Kanthi linambaran pepayungan Budi Rahayu. Boten pepayungan, kanthi linambaran kanthi pepayung Budi Rahayu. Nek lelambaran niku ora ngisor dasar. Nah, nek pepayungan yang dhuwur. Jadi cobi nganu dibaleni nganu kalimat itu pertama apa alon-alon. Kanthi pepayung Budi Rahayu. Nggih. Miwah ngaturaken sewu agunging aksama. Ngaturaken sewu agunging aksama. Aksama niku napa terus? Maaf to. Ngaturke maaf. Lah sing kleru sinten? Berarti ora ngaturke lan nyuwun. Nah, niku nyuwun. Lha lho iku piye to? Kok ngaturke aksama? Jadi kanthi pepayung Budi Rahayu lan nyuwun guming pangaksama. Nah, itu. Lajeng terus. Mugi para kula ngami wicara duarane kondo meninggih pratoba awit saking keparingipun dikenang gugati inggih Bapak Sarono Saripetiku. Pulau piniji Hanjejeri. Nah, niku. Hanjejeri. Bukan Hanjejeri. Desa sebelah. Nyebelane Hanjejeri. Nek sing ora Hanjejeri ning minangka jejer minangka. Nah, cobi bae nganggo jejer diganti kalimat iki. Pulau piniji minangka jejer minangka pengendali woro. Nah. Minangka ya. Saya pasti minangka itu minangka. Karena minangka itu sebagai pinangka itu asal. Oh, oke, siap. Pinangkane asal. Pinangkanipun saking pundi? Berarti asalnya sama. Nah, minangka itu sebagai. Oke. Kalau minangka jejer minangka pangandali woro saperlu pratitisaken murid rancak ing titilaksana rancaking titilaksana adicara pahargyan kang putra meninggih Mas Erlan kadhawaken dening Dimas Rahayu. Saderengipun kula ngaturaken munggah urut rancaning tata adicara murid purwa madya wasana tansah manggi rahayu kalih sipun pidha nering sampikara. Sumangga langkung rumiyin kula nderekaken. Nah, niki. Sumangga langkung rumiyin ora kok kula nderekaken ning kula nderekaken. Nah, niku ya nderekaken. Kula nderekaken. Kula nderekaken. Tulisan nderekaken nek kula maca. Kula nderekaken manungku puja munjukaken raos. Manungku puja munjukaken raos. Munjuk nggih. Munjukaken nggih, munjukaken nggih. Munjukaken raos munjukaken raos puji sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Awit agung barokah saha rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun rumitah dumateng kita sedaya saengga kita saged mistreni adicara pahargyan prasaja menika. Saengga diganti satemah. Satemah nggih. Oh iya bener iki. Gitu. Satemah. Nah, ora satemah kan umpamane diganti pramila ya saged. Utawa diganti awit saking menika.
Satu mas. Perawul so berlenggah ikan hati hormatan. Ini unggah urut rencana kalau acara ikan sabur najib. Ringgi pambuko untuk kali wawasan ayat suci Al-Quran. Tidak dicoba ikan tiga ini niko pembagi rajo. Kalau cengakan dicoba ikan sekawan ini niko pasrah koyongan. Ini dicoba ikan gansal ini niko panampi koyongan. Nah, saat ini pamane sing kan pasrah boyongan karo panampi boyongan niku diganti. Jadi kan angka 3 apa? Angka 3 pambagi aja. Angka sekawan pasrah koyongan. Kasuwun wedharing pangandiga saking ya. Jadi perkara perkara konar masrahke apa ora wis urusan kok. Ya. Para jenengan wedharing pangandiga saking wakil pisan. Dene acara kang moko gansal inggih menika wedharing pangandiga saking kami Bugatti. Lan acara badhe dipun sawetawis kadang Hamengku gati itu kan kata sifat. Jadi nek untuk merujuk kepada orangnya itu pamengku. Nek nganggo hamengku gati berarti ngarepe ana ingkang. Kan hamengku gati. Nek langsung arep dijujuk berarti pamengku gati. Coba dipun sawetawis kadang acara ingkang angka 6 inggih menika setunggal lan sama kita dipungkasi dari acara ingkang bawah angka 7 inggih menika acara untuk jadi toto acara bagian prasaja rikal dan niko Bapak Guru Ibu ingkang sinuhun pakormatan kinario ngimani wekdal kinario ngimani wekdal orang ngimani nek gemeni menika nggih nek ngeman menika seakan-akan kaya iman-iman banget nggih gemeni menika memanfaatkan gemeni dan gemeni saya tembung gemi Inario gemeni wekdal sumangga acara nek krikal dan niko merupakan kanthi wawasan kanthi tetunggo anut tapi dadosan ingkang dinasu tetunggo kawiwitan ya Mugi kanthi wawasan tunggu kasebat saged dayani acara bahagian prasaja menika lumampah kanthi wilujeng. Wayane mangsa wis nikah dilaksanakan acara. Semoga kita segera lumampah wonten ing acara candhaipun. Dene acara ingkang mongko kalih ing menika wawasan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun selirani dening sedherek doyo. Pramila dumateng sedherek doyo kasumandaken. Saya ikut catatannya nggon sigra tumapak niku. Mergane arep wawasan Al-Qur'an, sedangkan sigra tumapak niku ora segera cepat. Segera cepat-cepat dan kebak dengan semangat dan sebagainya padahal jenenge wawasan Quran mesti lerem. Mesti lerem. Tamanipun kalimat itu dan segera tumapak. Semoga kita segera tumapak ngarepe satune. Payane mongso wis ndungkap dilaksana acara. Semoga kita segera tumapak. Wahyane mongso kala sampun dumugi rakitaning adicara ingkang angka kalih. Jadi nek tembung sigra itu segera, semangat, terburu-buru. Nek Quran ra iso. Nggih. Nah, kecuali nek kowe arep angka 3 wis kawan mboten maksudnya nggon acara rupiah-rupiah namanya pentas senine. Nah, sing rame-ramene ya iki sigra tumapak apik. Ning nek nggo napa wawasan Quran nggih kurang pas. Siap. Matur nuwun, matur sedherek doyo ingkang sampun ngayahi siji bahan maos kitab suci Al-Qur'an. Nah, saiki mungkin ditambahi ora sekedar maosaken.
Meratitesaken waosan wahyu kalam ilahi. Meratitesaken waosan wahyu kalam ilahi. Nah, kita lihat tadi sing dhuwur mau kan anu waosan Quran. Nah, ketika ngatur kepanuwun, kuing panuwun kaaturaken dumateng sederek handaya ingkang sampun kepareng meratitesaken waosan wahyu kalam ilahi. Nah, dadi man kita apa ya? Kalimat iki perno-perno. Tersebut badan sederek handaya ingkang sampun meratitesaken Waosan waosan kalam wahyu ilahi. Waosan wahyu nggih. Di panjenengan pikantuk ganjaran ingkang mati-mati saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala lan matur para tamu ki waosan kasebut saged dadosaken tansah kadhili kapitadosan saha uwing takwa panjenengan dalasan kula. Kalajengaken adicara ingkang angka 3 inggih menika pambagiarjo saking Bupati. Nah, saking pamengku gati. Meniki Bapak Sarono ingkang badhe dipun sulisari tadi dening Bapak Paijo. Pramila dumateng Bapak Paijo Kota Sasono Kaaturaken. Ya. Matur nuwun kula aturaken dumateng Bapak Paijo minangka sulisariro saking pamengku gati meniki Bapak Sarono saripun. Nanti acara ingkang angka sekawan inggih menika wedharing pangandika saking Duta Saraya kadang pisan. Oh, kon ngancik diulangi. Acara ingkang angka sekawan inggih wedharing pangandika saking Duta Saraya kadang pisan. Pundi ingkang minangka sulisalira niki panjenenganipun Bapak Paino. Pramila dumateng Bapak Paino sasono saha swasana kaaturaken sampun. Sulih salira, coba mbok sulih salira niku kalimate dibalik. Acara ingkang angka sekawan inggih wedharing pangandika saking Duta Saraya kadang pisan. Pundi minangka sulisalira inggih panjenenganipun Bapak Paino. Pramila dumateng Bapak Paino sasono saha swasana kaaturaken sampun. Sulih salira menika ada konotatif bahwasanya sing diwakili ki rawuh. Oh. Dadi pamane arep nganggo tembung niku ingkang badhe dipun salirani. Malah disalirani. Nggih, dipun salirani dening Bapak Paino. Wedharing pangandika saking kulawarga pisan menggih panjenenganipun Bapak Sarono ingkang badhe dipun salirani Bapak Paijo. Jadi ada konotatif nek sulih salira iki berarti wonge ora rawuh siji. Yang kedua, pamane wis edo terus diwakili wis sulih salira. Nek mriku rawuh ya kita bisa nganggo tembung hamagili. Nggih, hamagili to kan dipun salirani dening ya. Sira ingkang sekawan inggih dari pangandika saking Duta Saraya kadang pisan. Pundi minum ingkang badhe dipun silirani dening panjenenganipun Bapak Paino. Coba karepe kan wis ana to Duta Saraya to coba kalimate. Kadang pisan. Langsung wae nek wis ana Duta Saraya kadang pisan. Nun inggih panjenenganipun. Nah, niku panjenenganipun Bapak Paino. Pramila dumateng Bapak Paino sasono saha swasana kaaturaken. Iya. Nah, itu. Makaten para lenggah kakung saha putri, atur pasrahipun Bapak Paino minangka Duta Saraya kadang pisan ing rikalegan menika. Oh, ature disorek. Nggih atur. Makaten wau para lenggah kakung saha putri wedharing pasrahipun Bapak Paino wedharing pangandika saking Bapak Paino minangka Duta Saraya. Pamane dikai tembung pasrah bisa kok pamane mekaten Bapak Ibu para tamu ingkang kinurmatan mekaten menggah wedharing pangandika saking Bapak Paino amasrahaken temanten saribit. Nah, bisa. Jadi seandainya niku ada kata sing dilangu terus runjang digoleki dihubungi orang kudu satu kata kudu dibalik dengan satu kata. Nah, ya. Atau para lenggah kakung saha putri
Dari pangandika saking Bapak Paino mesra ingkang memasrahaken masyarakat pemanten Saribit kanthi prastawa cetha wijang wijiling pangandika katuruh hangarah prono. Nah, katuruh hangarah prono sing kon napa kun prono niku di nggih ganulir mawon regane kok ndak ana tingkosin. Kaduk ruruh hangarah rasa. Gitu? Kaduk ruruh hangarah rasa. RRRR. Nawi kadyo mancing ing kalbu terlalu nganu gitu. Nggih, kangelan. Terus kata yang tepat tadi itu wonten prastawa. Nah, prastawa itu memang artinya cetok. Jadi prastawa teng mriku bukan berarti peristiwa. Ning prastawa wijang cetha gamblang bisa. Kaduk hangarah rasa ingkang salajengipun kaduk hangarah rasa ingkang salajengipun menika wedari pangandika saking Pamengku Gati ingkang badhe dipun sekirani dening Bapak Paidi. Pramila dumateng Bapak Paidi sasono saha swasana kaaturaken sajekanipun. Kanthi cetha terwaca atur panampi saking panjenenganipun Bapak Paidi. Nah, ature dilangi. Kanthi terwaca cetha wedari pangandika minangka panampi saking panjenenganipun Bapak Paidi. Minangka Bapak Paidi minangka wakilipun Pamengku Gati. Tapi hamakili Pamengku. Hamakili Pamengku Gati. Pamengku Gati. Bapak Ibu ingkang minulya minangka cinaning raos syukur Bapak Sarono Saribit iku dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit sampun saged kalaksanan istio netepi darmaning asma kanthi rahayu wilujeng ing itu. Lumados pasugatan prasaja ingkang katur wonten ngarsa panjenengan sami pramila sumangga parama tumunten rahapi kanthi margikan kalih. Tumunten. Dadi tumuli utawa sumangga keparengna. Menawi margikaning penggalih niku mardikaning penggalih sing dikarepe iki dengan bebas. Silakan dinikmati dengan merdeka. Mboten mardu asestunipun mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Niku rak mengarep dienggo golek nganu to, Purwakantri to. Nganggo DDDD niku. Kanthi mardikaning panggalih. Saged. Para rawuh saha para lenggah kados sambut ungkap paripurna lampahing tata upacara pahargyan ingkang menika. Ingkang menika jumbuh kaliyan rerejaning tata upacara ingkang rinantan sampun kalampahan kanthi wilujeng ing sampikara. Awit saking menika tepi saking raos pandhuk saking panjenenganipun Bapak Sarono anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten kiraning tanggap tangguh upuh miwasubuh mugi diarun pangaksami. Tebih saking panundunge dilangi. Nggih. Tebih saking panundung niku donge sing paling pas adalah nggone panampi, dudu nggone MC, dudu nggone pambagiarja. Dados pamanipun nika wis selesai rampung. Paripurna lampahing adicara langsung mawon semoga dipun pungkasi kanthi ndedonga langsung dherekaken sugeng kondur. Tapi ingkang kali umur dengan kami Bapak Kepungan dengan adicara sampun mugi paripurna Gati. Kula Purwani Wijayanto saestu mengkono pilihake kula meranut laksitaning adicara wonten ing kalenggan menika saestu kana atur ingkang adamel jiwa kirang termapanaken sepuh wiwahta krama kirang kono ing padaku ing dosa kirang mikaning atur saestu sedewa amargi kula namung saderma jalma lan bisa uwal saking ketilapan. Mugi-mugi para rawuh sedaya kesembedah tanpa ingat semua lan sumangga adicara wonten ing dinten menika kita pungkasi kanthi wawasan dalan sesarengan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu jadi boleh saja itu apa? Dengan model niku wau menambah kas koyo atau kas menapa kosakata nggih boleh. Ning ketika panjenengan perang budi tembung-tembung sing ora mangerti supaya digoleki tulis Pradapa dawuh timbalane Pradapa ki apa ya? Jadi supaya ini tetiru ning yo pirsa apa sing dikersake. Ku ya kok iki para kanca lawas ya sami rawuh sugeng dalu Mas Basirun, sugeng dalu Bu Kris, hati-hati. Nah, teng modul niku pun wonten gayut kalian jenenge bau sastra. Bau sastra. Tegese bau sastra niku kamus. Nah, wonten mriki wonten beberapa menapa ingkang asring dipun ginakaken dening kanca-kanca MC. Terus jejaring pranata cara dalang saupamane kang mangkrah lakune acara utawa upacara. Mula perlu mangerteni tegese tembung lan ugi tetembungan liya kang tegese padha utawa lumrah sinebut dasanama. Sawetara kaaturake dasanama tetembungan kang asring dipranguli supaya nalika ngucapake ngerti marang tegese. Agung Hamestuti napa niku? Agung Hamestuti pepoyaning kautaman. Wah, mape bane kudu ngerti tegese. Agung menika tegese tansah. Tansah utawa nityoso. Nityoso menika sanityoso, selalu. Ingkang hagono raras, hagono raras berarti ijen. Umpamane ngarepe panggih, panggih iki mantene putri kayake nang Pajang Sedat. Menika hagono raras ijen. Hamarwata Siwi, Hamarwata Suta, menika kaya gunung Anaan. Bima, aduh, Bima Hanaweng ring ujung Ancala. Dadi nang ujunge gunung iki ana pendhuwe. Abang, abrit, rekta. Umpamane dienggo dadi nek nggo basa endah menika prayogi memang kudu ngerteni. Umpamane abang putih iki apa ya? Apa ya mung diwarna tok. Ya bener diwarna karena dua warna. Nek diwarna menika tidak hanya merah putih. Bisa biru putih. Bisa kuning hijau. Niku wonten namanipun piyambak-piyambak. Namanipun abang putih, abang iki rekta putih iki seta rekta. Biasanya manten kan nganggo sindur. Nah, ikan kinemulang sindur awarni seta rekta abang putih. Ahlul menika kaperbawan saking basa Arab. Si ahli, wong pinter, putus sawi jine kawruh, ning uga sinebut sanak sedulur atau kerabat. Adi endah linuwih linangkung apik becik utama prayoga. Pramila nek Gusti ora ati cara. Ning upacara. Menika wong gawe teng mriki niki. Anak menika wonten Sunu, Atmaja, Putra, Tamaya, Suta, Yoga. Jadi pamanipun nggo nyebutke manten anake sapa? Manten kakung nenggih Adimas Ferdian Yoga Kinasih. Panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi saha Ibu Riyati. Yoga Kinasih. Atmaja saking panjenenganipun menika supaya tambah sithik menika dadi tambah. Anggit menika berubah reka rumpaka
Gupita. Upamanipun Digo arep apa ngatur kehutan. Saderengipun Lampahing Adicara menika kawiwitan kepareng kula ngaturaken menggah rumpakane adicara. Utawa menggah adicara ingkang sampun rinumpaka dening para kadang panamung krida inggih menika mekaten. Nah, rinumpaka niku saksipun anggit. Anggit itu rak digawe. Nah, digawe. Terus saged rinumpaka dening para kadang panamung krida. Digawe. Aris menika laras tanpa sulaya, sareh, alon, manis, wates, glodong utawa lurah, mantri utawa penelu. Ati. Nah, manah iki nek aku. Nek digodhane iso tias, galih, panggalih, driya, wardaya, nala menika ati. Ning ora kena nek dienggo blojo. Nyuwun ulang wardaya sing bakule bingung iki. Apa iki kok njaluk ulang driya iki apa iki? Dados semoga wonten ing panggalih panjenengan. Ing ayap utawa ayap digarebeg utawa diirit. Dados pamane diiringi wong akeh menika namanipun dipun garebeg. Ning nek digrebeg menika tegese dikeroyok. Ya, dados pamane kaya pas napa mulutan wonten gunungan. Nah, niku jenenge ora grebeg mulut. Garebeg mulut mergane diong-diongi wong akeh. Ning nek grebeg niku hansip sak kancane biasane. Ya grebeg. Terus ewah menika. Nah, ilang musna, onya, nir, nis, ical, sirna, murca. Pamane nalika miji nawa manten terus miji manten putri miji kakung. Menika amrih sirna sakehing memala. Ireng menika cemeng, langking, kresna. Oneng menika cita rindu. Dadi napa kangen. Oneng niku kangen banget menika oneng. Sing kerep digone tias kang wulangun. Tias wulangun berarti artine kangen banget. Udyana taman patamana. Jroning udyana, dadi taman sing dienggo siraman. Nek saged nek udyana. Nahankung utawa gadrung, kangen, kapang, turida rudaten, wuyung, menika ya saged. Wigena, wirangrong, kapirangu, karungkungan, poyang-payungan. Nggih tujune basa Jawa niku dudu basa internasional. Basa Jawa tapi basa internasional wes geger ya. Nalisir saking paugeran, nalisir menika tegese nyimpan. Nyerong. Nggih, pleset. Narendra menika wau ratu, raja, katon, narpati, narapati, pamase, Prabu, Aji, Nalindra, Nara, Indra. Nalindra sedina, Haji sehari. Nalindra sedina, Aji sehari. II. Dadine dadi raja sehari. Iku apa ta wonten nggih Mas saya jenengan wong nganggo Nalindra wonten ta lho. Minangka apa mau? Priyagum darmaning nata. Nah, nggih. Konkrete pripun niku? Panjenenganipun para priyagum
Darmaning Nata para sarjana sujaning bukti para pangemban-pangemban praja duwe satriyaning nagari minangka pandan-pandemi para kawula dasih ingkang pantes katuran saking pakurmatan. Nah, bukan tembung pantes malah. Nggih. Nggih, dadi betul sing ra pantes. Ana sing ra pantes. Ya, ana sing ra pantes dadi pantese dilangi pamane ingkang tansah. Nggih, ingkang tansah katuran saking pakurmatan. ya, menika malah langkung sae tinimbang ingkang pantes kinurmatan berarti ana sing ra pantes iki. Nggih. Priyagung Darmaning Nata niku kula lagi krungu iki. Sing dikarepe iki apa terah darah biru? Apa kepriye? Anu terah darah biru karepe. Oh, terah darah biru. Nah, nek cara ngayojo rak ketika pirsa mawon disebut langsung. Menika rak kenapa kok disebut seperti itu? Niku mergane ora pirsa sapa sing rawuh. Ora pirsa sapa sing rawuh dadi digawe umum Priyagung Darmaning Nata para sujana sujaning budi kuwi sing dikarepe adalah para pinter. Sujana sujaning budi terus pangemban-pangembating praja satriyaning nagari kuwi sing dimasukke aparat pemerintahan. Dan itu meratah gitu. Menika meratah lumampah wonten ing Surakarta. Kala mangsa MC terus napa Pambagio Harjo sing masrahke napa preambule padha kabeh. Nah, berarti nalika panjenengan pamane nek sebagai MC aman mergane pertama kali yang dikodhek nganggo kuwi dedet. Lah sing kedua menika rak dadi seakan-akan kowe ketiru. Nah, kantun jenengan pamane bertugas sebagai apa? Nah, sing pertama kali saya itu berarti ora tak golek liyane. Nah, ini nek napa kosakata menika komplit pepak menika sekecok. Nggih, dados paribasan wong lelungan iki nek sangane akeh iki tenang. Nah, jadi di dapur apa ngendika seketika itu ya nah kan jadi niku kalau ya nate tiba-tiba di dapur iki dadi pemateri mergane pemateri ora sing kepatah ora rawuh dan langsung panitia Mas niki tetep jenengan sing ketemu kula kan matur napa matur ngendika niki mawon bapak oh nggih siap jadi ketika jadi lek raket ya karo nang arep meneh raket apa sih tak mungkin ya aku makili ngono iya ini bareng biasa lah. Ya mulane niku dadi napa sanune kudu kae. Narendra. Nawung krida alus pangrasane nganti bisa nanggapi kreteking liyan sedherek. Ngayahi karya tampi jejibahan. Pramila kanggo nyebut panitia menika kala mangsa nganggo tembung niki panawung krida. Panawung krida lajeng wonten ingkang malih nyebutipun panitia. Wonten malih nyebut nitinio. Nitinio itu biasane sederek-sederek atau kanca-kanca sedekah keraton. Nitinio. Nek kula tetep panitia mawon. Neges maneges menika takon mungguing karep. Nelahi anelahi menika sumurat sumorot sumunar utawa madani. Ana cahya anelahi bebasan jumawa saking tenging akasa kaya daru kang tumiba nang sayekti cahyaning temanten kang sumorot ujalanipun. Sumorot ujala sinar. Nah, jadi nendra menika turu sare film guling. Enak nendra nggih dienggo ya saweg nendra. Sang nata nendra. Sekedap nggih kula tak nendra riyin. Ngantuk sangat kurang pas. Mila menika warna biru, nindita menika tanpa cacat linuwih pinjul. Nindita niku kata dasare panindita. Nindita wis
wis kata dasar. Kata dasare terus kembali dados pandito gitu. Dadi nek pandito itu meneh. Enten malih Pandito menika dadi juru mulang. Juru mulang. Tiyang ingkang lingkunge niku pandito saged. Pandita saged. Ning cenderunge pandita menika siji nek ora nggon keilmuan, ya kedua nggon agama. Nek cara Indonesia saptarsi. Saptarsi. Nindita menika tanpa cacat. Nipuna utawa nimpuna menika pinter utawa wasis. Para nimpuna, tegese para pinter. Klebu nggon niku wau sujana sujaneng budi. Senajan ta sujana menika ya ana karep liya yaitu mempertanyakan. Sujanan iki apa ya jenenge? Ketarapan iki cemburu. Nah, sujana iki ya cemburu. Nirboyo ora ana sing diwedeni. Nirmala tanpa cacat. Nirwikara tanpa owah sir. Mulat nulodo niru jondo. Cabar. Nuwun sewu cabar ing lampah berarti urung ora sida ora dadi. Cacah menika wilangan cahya menika sunar tejo sorot nur probone ya sorot sumorot prabane berarti cahyane iki padas sangat. Pradipta Hujwala kaya wau dan pelaturaken Hujwala. Caket menika cedhak banget. Cokro manggilingan timbal tumimbal gilir gumanti. Tegese menapa? Nggih berputar. Cecala wong sing dikongkon aweh weruh utawa bebuka pepucuking rembug. Colok ning uga berarti gunung. Colong nggih. Bebuka pepucuking rembug. Canela menika selop terumpah kasut lambaran sandal. Ning nek nggo manten nggih canela. Biasane canela menika dipun lepas nalika badhe sungkeman. Sebagai tata etika, jadi ketika manten wis lenggah arep sungkeman utawa ngabekten setunggal canela menika dipun lepas, angka kalih agemipun duwung temanten kakung ugi dipun lepas saking pangageman. Condro menika rembugan. Caraka Tundaka duta utusan kongkonan caraka. Nek caraka balik menika bana caraka ning diwale maca saka walikane. Caraka balik nek ana caraka ora bana caraka Datasawala padha jayanya maga baranga. Nek caraka balik le maca saka Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasatata para Cakma. Kuwi mantra. Oh. Jadi wonten jenenge caraka balik menika dienggo balekke maneka hal-hal negatif. Lajeng wonten malih naminipun Rajah Kalacakra. Ya Maraja Jaramaya ya marani Nirumaya ya Silapapalasiya. Ajak panika. Niku mantra, nah mantra itu doa. Cengkorongan menika ragangan gambaran utawa pepethah. Nah, kadang kala tembung niki muncul ketika midodareni. Karena apa? Karena manten putri menika wis dikai paes ning lamat-lamat. Nah, niku naminipun ngalu-balupi. Ngalu-balupi pun paringi cengkorongan. Nah, niku nek pun manten. Nek ilmu yang lain mamanipun cengkorongan menika ragangan kerangka acarane piye? Urut rencana ngadicarane cengkorongan. Cewet cacat kurang wonten cicir cewet. Cehna tandha bukti padatan dadi tembung saruja minangka tandha cehna.
minangka tandha cekna bukti diri. Ya wis kan apa tembung saruja itu dua kata yang maknanya sama nih dijajarke. Tembung saruja. Cerimen meneng-menengan tanpa woro-woro reringkesan. Contoh tulodo Darsono Sudarsono Paluti panutan. Cubluk bodho punggung pingging jugul muda. Pramila nggon wingi kasuse nggon masrahke boyongan. Nera wonten taksih muda punggung ing babagan ubeng ingring kulawarga. Muda punggung ini cubluk iki bodho bisa bodho. Ro Raditya Radite menika srengenge. Nanging Radite menika ugi dinten Minggu. Radite menika nggih dinten Minggu. Hari Minggu menika pun sebat Radite. Radite srengenge. Nek cara Inggrisnya Minggu ini tadi Sunday, hari matahari. Gitu? Hari matahari. Jadi memang hari matahari itu untuk menyembah dewa matahari. Sedangkan untuk menyembah dewa bulan ini Senin. Made. Radio kerajaan rahab. Nah, tegel nandui kanthi seneng. Sumangga dipun rapi. Seneng. Lenyawang iki ya seneng. Ning tumrap nggo tamu rak dadi kiratas. Rahayu menika bejo selamat luput ing kacilakan. Raja Brana bondo barang kang akeh pengajine. Rajah tamah pepenginan sarta kamurkaning ati. Raja kaya kewan ingon-ingon sing ngetokake kaya. Dadi kebul sapi menika jaran menika klebune raja kaya. Nek bangsane pitik, bebek banyak menika satu iwek. Nah, ning tentang raja kaya niki Demben sempat jadi pertanyaan kanca-kanca wartawan. Ya menika nalika akad nikah GKR Bendoro. Karso dalem menika le nikahke GKR Bendoro dengan KPH Yudonegoro. Menika mas kawine dak nikahke abdi ningsun Kanjeng Pangeran Haryo Yudonegoro lan putri ningsun Gusti Kanjeng Ratu Bendoro kanthi mas kawin raja kaya iki. Niku lak direkam nganti di bulan balen iki tetep raja kaya. Karepe apa? Nah, ternyata raja kaya teng mriku raja kaya tumrap raja karo raja kaya tumrap kawula beda. Nah, kawula ya raja kayane kewan niku wau. Kebo sapi bebek ayam. Lah nek sing raja kaya tumrap sultan niku ya Mas Bijes Raja Brana sing jumlahe ora sithik. Lajeng wonten malih Raja Keputren. Raja Keputren menika sandangan lan rarenggan penganten. Dadi sing mas-masan sing dienggo manten, nah niku naminipun Raja Keputren. Rambah menika ambal utawa ping pira. Rantaman menika rancangan. Keparengga kula ngaturaken menggah rantamaning adicara rancangan. Keparengga kula ngaturaken menggah adicara ing sampun rinumpaka dening para kadang panawuh krida. Rarabi udan ing wayah sore. Nah, pramila nalika nglamar menika rak Jawa sonten. Ngebun bun enjang han Jawa sonten. Bun enjang niku namine awun-awun. Udan wanci sore namine rarabi. Dadi nyuwunaken rabi ora kok nyuwun rabi, nek nyuwun rabi juga wae dhewe. Nek nyuwunaken rabi dienggo wong liya. Redi Gunung Prawata Prabata Hardi Dri Cala Ancala Harga Arga Wukir Himawan. Harga
suka bingaing manah prasasat sak harga suta. Pas. Jadi suka bingaing manah seneng banget kaya sak harga suta, sak gunung anaan. Nah, kadang kala dadi kleru le ngucapke ora kok sak harga suta ning sak marga suta. Marga ki dalan, suta ki anak. Lah ya mengarahnya ke situ toh. ora kok apa harga suta ning marga suta lah. Beda. Tegese. Rekta menika abang utawa abrit. Rembe, rumembe, tukul, tuwuh, semi. Rikma menika rambut. Rina menika wayah awan. Rina wayah awan. Terus nek rena ki seneng. Suka renaning penggalih. Nek seneng. Nek rena menika ibu. Rena menika ibu, gathukane yayah. Bekti mring yayah Rena. Nah, berarti kepada ayah dan ibu. Nek Rena menika ko kalcarian, kascarian, remen, bingah, keperangan, suka, kagunan menika kapinteran utawa kesenian. Mulai rumiyin zaman kula alit ora kok kesenian itu kagunan. Mereka mangke badhe gelar kagunan ringgit tiang. Berarti kesenian ringgit tiang. Nah, niki sing kerep keserimpet teng mriki. Antarane kanthi karo kanthi. Kanthi menika nganti sronto bisa nyabarake. Nek kanthi menika ruang minangka kanca kalawan utawa binarna. Kapidoro semaput utawa kantoko. Lajeng wonten malih kapiji. Nun sewu kula ngadeg wonten ing mriki inggih awit kapiji. Dening pamungkugati supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kapiji. Pinuding saged kula ingkang pinuding minangka badan wakil saking kulawarga kajibak dina-dina kapirangu gojag gajek sangga rugi rangu-rangu utawa ragu-ragu. Kartika lintang mangsa kapat disebut kartika. Kasub misuwur kondang kalupa kalok kajuwara kawentar. Nah, biasanya dienggo gendhing, dienggo cakepan gedhe. Arang-arang kasub niku digunakake nggo sing kelep napa kerep nggih misuwur kondang kalupa kawentar. Kasdu karsa kepareng sudi purun sarju lila menawi kasdu ing penggalih. Keparenga ing mangke anak seni lampahi upacara akad nikah ijab kabul. Menawi kepareng ing penggalih. Kaya lir pendak kados kadi pindha saengga. Nah, saengga itu tegese kaya dudu sehingga. Yaya esto nek dikai dadi istane ora kok estone. Istanipun kuwawa kawawa menang bisa saged. Kembang sekar puspita puspa kusuma sari. Sari menika iso dadi kembang nanging sari menika ya sebagai sari, maksudnya inti atau apa. Sari. Kencana emas rukma rukmi. Pamane kencana digunakake nalika ndongake manten. Tumuli kaparingan golek kencana ingkang bisa tata jarwa. Utawa kaparingan pratima kencana ingkang bisa tata jarwa. Pratima menika boneka, kencana iki emas sing bisa tata jarwa, sing bisa omong, pendarepe anak. Kendoga menika kotak utawa wadah. Nah kendoga menika bentuknya mesti kotak. Jadi pamane dienggo nyebut peti mati. Kendoga lho ya.
kondang kaluka misuwur kasusra kasuk kajuwara. Do dawen seneng nyarwe dalan margi marga margana dlaku. Nek ten Surakarta dalan itu dadi ratan. Ya dados ratan ora dadi radinan dadi radosan. Dalasan menika lan dalak sarta tuwin liwat saha doro dasih menika kelakon temenan cocok karo kang katon ing impen. Nek cara tembunge saiki jenenge dejavu. Tapi tau ngalami ngene iki to, kapan to? Nah iki namanya dasih. Nek cara Jawa jenenge kadoro dasih. Ning dilambangke nek cara Jawane ning impen. Nah impen niku sepertiga malam terakhir. Jadi sepertiga malam terakhir kok mimpi dan setelah bangun dari tidur kok selalu kelingan, berarti impen doro dasih. Ini suatu petunjuk. Darapon menika supaya dharma menika kewajiban. Pramila jejering kakung, jejering bapak menika disebut sudarma. Su menika luwih, dharma iki kewajiban. Dadi sing kewajibane luwih. Darsana menika contoh atau teladan. Darunane sebabe jalarane mergane. Dasih menika kawula utawa batur wadon. Biasane menika dadi tembung saroja para kawula dasih. Dayinta menika putri utawa prameswari. Denta untu utawa gading. Biasane menika terus nempleke nenggon dampar denta utawa dampar denta sing dikarepe dampar utawa kursi sing digawe saka gading. Nah, kursi gading menika adalah kursi untuk kedudukan senopati. Nek sing raja menika dampar kencana kursi emas. Dina menika saged dinten, hari utawa hari. Nah, lajeng wonten menapa sebutan piyambak. Senin menika Soma. Soma menika rembulan. Lajeng Selasa menika Anggara, Rebo Buddha, Kemis Respati, Jemuah menika Sukra, Setu Tumpak, Minggu Radite. Pitu menika pun sebat Saptawara. Pitu menika Saptawara. Lajeng ingkang candhaipun jeneng menika Pancawara hingga 5. Legi paing pon wage kliwon. Legi menika manis, paing menika jenar, pon menika palguna, wage cemengan, kliwon menika kasih. Nek digawe arah kiblat, legi menika wetan, warnane putih, paing menika kidul, warnane abang. Terus pon menika palguna, menika kulon, warnane kuning, lajeng wage menika neng lor, warnane ireng, pramila cemengan. Jadi putih, abang, kuning, ireng. Lah tengah menika naminipun kliwon. Kasih warnane ijo. Ada angko lain rakit karek digathuke, pemane saiki dina Jemuah kliwon. Jemuah iki apa? Jemuah Sukra. Kliwon kasih. Dadi ing dinten Sukra kasih. Dinten Anggara manis, berarti Selasa legi. Soma jenar, berarti Senin paing. Itu digokas kaya Dirgahayu Widodo lestari tansah sae dawa umure. Dadi nek wis nyebutke Dirgahayu langsung tidak perlu Dirgahayu ambal warsa. Duk Sina menika kidul. Nah, pramila kala mangsa wonten ingkang nyebataken lali purwa Duk Sina. Niku sing dikarepe semaput. Tang enget purwa Duk Sina. Purwa menika wetan. Purwa wetan. Wetan gaduhe tembung karo wiwitan. Pramila
sumangga dipun purwakani. Nah, itu gaduhe teng mriku. Sumangga dipun purwakani, berarti diwiwiti. Wiwit wetan. Menika Purwa. Lajeng kidul menika Duksina. Dadi nek tan enget Purwa Duksina ora ngerti wetan lan kidul dadi wong bingung utawa semaput. Wetan menika Purwa, pramila ujung Pulo Jawa menika namanipun Alas Purwa. Asih kono jeneng ujung kulon. Kidul menika Duksina, terus kulon menika namanipun Pracima. Lor namanipun Utara. Utara ing Indonesia dadi utara. Dupara, Handupara menika nglengkara, mukal, ora ketemu nalar, aneh, aing lan longko. Duwa, Handuwa, nampik, nolak, dicuwak nganggo tangan. Dwaja menika ciri, tetenger, gendera. Dwija menika pandhita utawa guru. Dwijanipun sinten sing dadi gurune sapa? Dwijawara menika pandhita Limuwih. Sang Dwijawara berenang dadi le apa? Le dikeri areng-areng. Tabri sregep sarta telaten. Talingan menika kuping, tamtama prajurit pilihan, tamaya anak kados kala wau. Tandya tumuli utawa nuli. Nah, tandya menika nek nggon baris berbaris padanannya adalah gerak. Neng nggo ciri Surakarta. Jadi nek Surakarta dalam berbaris-berbaris geraknya menggunakan tandya. Prajurit lampah maca maju bareng. Tandya. Dak. Nah, yojo ora tandya ning giya. Prajurit lampah maca maju bareng. Giya. Dak. Wis padha karo gerak. Tanggap sabda mangsuli wicara. Tanggap warsa rame-rame beneri tahun anyar. Dadi nek nggo robian-robiane jenenge tanggap warsa, ning nek dienggo ulang tahun ambal warsa. Taranggana menika lintang, Tranggana Kartika Patangga menika ya Taranggana lintang. Tarlen liyep layap ing aluyung, tarlen ora liya. Tekap tekan tetunggul kang pinunjul dhewe pengarep utawa gendera. Terwaca menika terang cetha gamblang. Tinanggenah padha karo wau, kapiji kapatah kajibah. Tekbro menika susah sedih, turida nggih susah sedih. Nek turida menika saged ugi tegese kasengsem lan ugi kasmaran. Sadu budi pinunjul ing budi, sadu budi. Utama banget pinunjul utawa budi. Saengga mereka tegese kaya, pindha, saemper lan sakupama. Salwiring menika kabeh, semua sakabeh menika salwiring. Salwiring gegremet berarti semua hewan melata. Gegremet menika hewan melata. Nek serangga menika dipun sebat satpada. Satpada menika serangga. Mergane apa? Sat ki 6 pada ki suku. Yang berkaki 6 itu serangga. Samangke saiki samengko samangke sampat pepak jangkep. Pamanipun sampat digo ukarane tegen napa Mas? Nah, nek pamane arep akad nikah. Sampun sampat hamiranti. Berarti semua sudah lengkap. Sampun sampat hamiranti kangge lampahi upacara akad nikah ijab kabul. Nenggih temanten kakung wali nikah, para saksi piniji, petugas saking kantor urusan agama Kapanewon, Sleman, mahar utawi mas kawin. Bahanipun sedaya sampun sampat hamiranti pramila wekdal sawetahipun kaaturaken dumateng petugas kantor urusan agama dan sebagainya. Nek cara muslimin ngoten, nek cara Katolike utawa Kristiani
Nasrani itu nang ngarep. Jadi ketika arep mlebu gereja itu dipasrahke sih dari keluarga, dipasrahke kepada pihak gereja. Nah, aku baru kuwi wis ora apa-apa nek. Sing melaksanakan semuanya pihak gereja. Sampai dengan selesai baru nanti dikembalikan kepada keluarga. Nah, keluarga ngaturke tanggung. Ya nek teng gereja kula wingi kula nyipati kados. Samudana menika etok-etok mboten saestu ora tenanan. Santi, sareh, tentrem, rahayu, donga, pepuji, kidungan. Puja hasesanti. Nah, berarti berdoa. Sanggya sedaya sedarum kabeh sasadara menika rembulan. Sasele. Nah nika wingi sasele wingi. Mung siji utawa separo pasang. Pramila nalika wonten angrakit sekar cepaka mulya sak rakit menika tegese nikahake kakung putri. Nah, ketika masrahke nganggo tembung sasele menika wau. Kepareng kula hangaturaken manglarapaken sekar cepaka mulya sasele. Tegese sesisih. Satemah tundhone ing wasanane sawega samekta samapta sumadya cumawis cumepah. Ning donge antarane samekta karo cumawis iki beda. Cumawis itu barang nek sumadya sawega iki wonge. Hanya mektaaken gati, samekta ing gati sawega ing diri berarti wonge. Nek cumawis piranti kangge paprangan sampun cumawis, barange wis. Sawegung kabeh sedaya. Sawung jago, pitik jago bareng dianggit sinawung dadi dianggit. Sidikara, sinidikara didongani, dijapani, dimantrani. Sinewaka lenggah diadhep para kawula. Singlar saking marganing kautamaan. Tegese analisir saka marganing kautamaan. Datang singlar saking marganing kautamaan. Berarti le mlakuke lurus ora tahu geseh saka marganing kautamaan. Nah, iki biasane sinuba sinukarta iki dadi siji, tembung saruja. Sinuba sinukarta dihormati banget kanthi pisuguh utawa diaji-aji lan dipetri. Sita resmi menika ya rembulan, siwah menika beda. Tang siwah berarti ora beda, padha. Sopono ambal unda-undaan dalan dedalan. Ngisep sepining sopono berarti melalui jalan sing sepi. Seraya tulung bantu, sinaraya dijalui tulung. Lajeng wonten tembung minta seraya, meminta bantuan. Nah, teng mriku teges minta adalah basa Jawa. Walaupun ditarik di Indonesia tapi minta, neng Jawa yang duwe minta seraya. Sudarmo menika bapak, Romo utawa yayah. Sudarsono menika tulodo teladan, Sumbaga misuwur guna utawa sekti. Kalau mangsa Sumbaga menika ya dienggo nyebut juru paes. Dumateng ibu juru Sumbaga sumangga. Kamangka Sumbaga kuwi dene memberikan mantra doa kepada manten ning nganggo kebul rokok. Oke. Ya. Cekel-cekel. Wah, iki karo dimantrani. Ning yo ngati-ati nek mantene iki asma malah megap. Jadi Sumbaga. Surya menika srengenge Bagaskara. Wa menika wahya keparenga amahyakaken gatining sedya. Amahyakaken gatining sedya. Dewan amahyakaken niki tegese apa? Medharke. Amahyakaken gatining sedya. Amedharaken pangandika, wedharing pangandika, sing dhuwur wedharing pangandika utawa sing dhuwur menika amahyakaken gatining sedya, sing ngisor wedharing pangandika. Nah, dinggo tembung liya. Wandira waringin wardaya kalawa sampun ati manah panggalih kalbu wasita pitutur wewarah kang becik. Weka
ngati-ati prayekna diati-ati sadurunge wewah menika tambah wida wewangi padatanipun gatuanipun kalian tembung gondo wida kuwi wewangi ampu sing wangi. Nah pamane teng mriku dilambangke nek saiki gondo wida ya parfum. Widya kawruh kawicaksanan, wiknya menika pinter wege. Wilis ijo ijem, winantu binarengan tansah sinambung. Wirarong kedanan, wirutama satriya pengpengan kendel banget. Wisuda resik murni dijunjung ing luhur diunggahake. Ning ugi wonten ingkang ngendikaken wisuda khusus untuk pelajaran. Pasinaon wis rampung pasinaone diwi suda. Nek dienggo pelantikan dan sebagainya ora wisuda ning pikukuhan. Pamanipun pilihan RT. Rampung terus dilantik sebagai RT ya, ini jenenge pikukuhan. Wiwaha menika dawuh, amiwaha dipun dawuhaken. Pawiwahan berarti pernikahan. Upacarane nek rame-rame nek jenenge pahargyan. Wiwara menika kori, lawang, gapura utawa dwara. Wiyata menika piwulang utawa panggulawentar. Wursita menika ucap utawi cerita. Winursita berarti diceritakan. Dari wursita aji. Bisa. Tegese sing dikarepe adalah kata-kata yang baik. Utawa wursita wara. Niku cara tanjeng kerep niku. Lagi rabi menika jejodohan lanang wadon. Lomba menika ora rangkep. Bares prasaja utawa wantah. Lambang sari lirongsing utawa persenggamaan. Lampita tetembungan kepindan pralambang alamat. Lampita kadang-kala ditambahi ngarepe dadi pralampita. Minangka pralampita berarti sebagai tanda, sebagai simbol ya pralampita. Langking sampun kala wau ireng. Loyo menika rusak sirna mati. Sasana loyo berarti kubra atau pasarean. Layap kaanan rumamyang nalikane arep turu. Dadi layap-layap niku antarane turu karo urah. Jadi alam bawah sadarnya terbuka. Lungit menika landhep dhuwur kawruhe, lebda mumpuni ing sawijining kawruh. Leleda sembrono kurang tumomen. Lir kaya saemper. Loro blonyo, asline loro blonyo dadi dua ning di blonyo. Boten loro blonyo. Loro blonyo reca tetirane mengadap. Lukita tetembungan karangan rumpakan lukita lungiting kidung. Lukita lungiting kidung tetembungan sing endah banget tumrap kekidungan. Lumarap nyelorot mudhun utawa lumaku nglarat paken temanten kakung. Pahargyan, pakurmatan, pambenan alangan, pono pinter banget, pono ing pamawas. Nah, pandam pandoming kawula dasih. Pandam itu pepadan, pandom itu piranti kangge nyumurupi kiblat. Panuntun utawa tuntunan. Jadi pandam pandoming kawula dasih. Dinggo ora apa-apa ning ngerti tegese. Pandega lalurah utawa pengarep, panuwun menika panjaluk panarima. Pideksa gedhe lan dhuwure timbang karo dedeke badan. Jadi ideal gedhe dhuwur ya gagah pideksa. Kangge wonten gagah gedhe ning cendhek. Menika jenenge Depok. Depok gagah gedhe ning cendhek. Pepoyan kandha ngandani utawa panutan. Poma sing temen, praba sara cahya. Pradapa lung enom pupusing godhong. Nah, lajeng saka tembung pradapa menika wonten tembung mradapa. Lung
nom utawa pupusing godhong dadi sebagai ujung. Nah, ujung godhong itu adalah biasanya nang dhuwur dhewe. Nah, artinya apa pradapa dawuh timbalanipun kuwi tegese junjung dawuhe. Pendidikan. Pralambita pralambang pasemon pramudita utawa bungah bejo prastawa leres kala wau waspada waspita awas terang gampang cetha. Pratima menika reca golekan atau boneka. Pudyastawa menika puji ingkang becik. Nggih, taksih wathah menawi mangke sagedipun paos piyambak. Umpamane kon Dumas iki 800. Dadi pamane arep dijangkepi Putri Domas ya mewakili paring ora wonge ya 8 lah. Ora papat. Ora papat. Masa sak wong makili 200. Domas menika 800. Terus perlu makili wong 8 lah so. Jalu jamas jambur jono priya sampun jopong jatmika jatuh kromo joyo yaknya yaksi yoso yayah yayi nek dienggo aku adi nek dienggo wong liya rayi dadi adi kula rayi panjenengan yetno yuwono leno teno yetno berarti pangati-ati yuwono selamat sing hati-hati bakal selamat sing leno bakal Yogya patut pantas, makanya Yogya karta papan sing patut papan sing pantas. Pantas wathah nanti mangke wonten gayut kalian ukuran. Nah, ukuran barang wonten teng mriki. Mugi-mugi katut apa ketulis. Nggih, menika nganu, napa bau sastra sing sering dipun agem. Nah, menika gunggung. 1, 1, eko, 2, kalih 3, 3, lan sapanunggalipun. 12 sak loset 20 kalih dosa wing 1 sak kodi. Selawis langkung 50 swidak 1 soto. Sawendra 10 yuta. Sayuta. Seketi jemurung berarti memberikan dorongan ngantek 100.000. Oke banget. Seketi jemurung. Lan sak panunggalanipun monggo mangke sagedipun semak piyambak wonten ing dalem. Mugi-mugi menapa ingkang dipun sinau menika saged amingguri gayut kaliyan kosakata. Tumrap kebudayan Jawa. Nah, nalika panjenengan kosakatane menika tambah, berarti mungkin boten juare. Boten juare. Keparenga ngaturaken rantaman urutan ronjaning adicara. Bisa diganti keparenga ngaturaken menggah urutane adicara ing sampun rinumpaka dening Kakang Pangawu Krida. Jadi bisa gonta-ganti jadi pilih mekaten dalu menika matur nuwun sangat Mas Roni sampun kepareng rawuh lan wonten online menika Mas Nono. Nggih matur nuwun kawuhipun Mas Basirun ugi sampun kepareng rawuh kala wau Mas kita nggih rawuh matur nuwun. Semoga pepanggihan dalu menika dipun pungkasi kanthi punjukaken raos syukur wonten ngasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Tetunggo pun ing syukur semoga kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Kata hormat matur saya tuwun kesamudra sami. Supaya mundur